Corona apa ya lo ngapura ya? Konek diwis, oke kesalahan ya. Iya, konek mulai. Aldi kan kantoran musuh ya. Iya, kerap lawet sih. Masa cuma goro-goro Aldi salah tutup, rusak ke kantor ini. Iya. Ya wis nak ngono, sesuatu Aldi bareng-bareng jalan minta maaf dikai. Iya, setuju. Soalnya, semenjak aku ngipi aku wis sadar aku. Iya, kodok ya, sumpah Aldi banget aku ngipi ngono. Wes eso ya. Yo. Wes iki awake dhewe mulai ayo. Ayo. Jolali lo, wes awake dhewe ngene iki. Yo paparan ning ngene ta. Yo yo yo. Yo, sewu men.